وسلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند احتياجي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ad'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma alladhi yakhtassu bihi hadha sya'nu. Thumma alladhi maka kali-kali utawi perkara yakhtassu kang dadi tertamtu bihi kelawan alladhi apa sing dadi tertamtu hadza sya'nu apa iki tingkah min amril ibadati tingkah mau bayane perkara ibad min amril ibadi bayane perkara pira-pira kawula. Tsumma alladzi yaqtasu bihi apa hadza sya'nu min amril ibadi iku salah satu usulin telu pira-pira pokok. Perkara sing dadi tertamtu perkara iki mau dadi jangawan perkara mau artine ora iso ninggal perkara mau ing dalem saking perkara kawula kasine kawula menungsa iki ora iso lepas dadi jangka perkara telu iki. Dadi perkara telu iki dikhususno anggone wong-wong, anggone kawulane Allah. Dalam urusane dalam perkarane nganggo tumuju maring akhirat supaya diparingi iso selamat, diparingi iso dadi wong sing sukses, dadi wong sing bejo. Niki termasuk perkara sing dadi tertentu. Salah satu usulin iku ana telu perkara, perkara sing pokok. Perkara sing pokok iku sing dadi dasar. Ahadu ada salah sijine perkara utawa salah sijine salah satu usul atau wiku wa ta'idu awalan iku den paringi pitulung wa ta'idu lan den kuataken awalan ing dalem kawitane.
Wa wa utawi at-taufiq wa ta'yidu iku lil muttaqin iku kedue pira-pira tertentu pira-pira wong kang padha takwa. Dadi menungso aku kowe kabeh iki menungso disebut kawulane Allah. Niki diparingi dening Allah. Kapan kita iku diparingi dening Allah Ta'ala perkara sing pertama sing pokok yaiku diparingi pitulung dening Allah lan diparingi kekuatan dening Allah. Iki berarti kita diparingi perkara sing khusus, perkara sing spesial. Ora gampang wong iku mau oleh pitulunge Allah, oleh kekuatan sangka kekuatan Allah diparingi dadi wong sing duweni kemampuan, duweni kekuatan nglakoni kebagusan, nglakoni ibadah. Nah iki nek wis wong mau diparingi pitulung dening Allah, diparingi kekuatan dening Allah, iki berarti wong sing diparingi keistimewaan, kekhususan dening Allah. Bahwa lil muttaqin, nah iki termasuk derajate wong takwa dene pitulunge Allah lan kekuatan diparingna Allah maring kawulane. Iki khususnya karo awal-awalane sing dikersakno mau iki termasuk yaiku sing disebut wong-wong sing takwa dening Allah Taala. Dadi wong-wong sing muttaqin iku diparingi dening Allah Taala. Ditulung, diparingi dening Allah kekuatan, kemampuan sehingga mampu lan kuat nglakoni ibadah, istiqomah, nglakoni kebagusan. Iki ora gampang. Dadi sing perkara sing khusus di antarane perkarane macam-macame perkarane kawula lan macame kawulane Allah ku ya akeh. Ana wong sing mlempem, ana wong sing setengah mlempem, ana kuat, setengah kuat, kuat tenan. Nah nek kapan wong kuat diparingi pitulung sregep kenceng oleh ibadah iso istiqomah ajeg iki berarti wong sing diparingi keistimewaan kekhususan sing melebihi liyane. Lah iki perkara iki diperuntukna dikhususna kanggone wong-wong sing muttaqin. Dadi nek kapan wong takwa tenan diparingi selalu lan tansah diparingi pitulung Allah dalam perkara apa wae lan diparingi kemampuan sehingga kaya wong-wong sing jungkong ibadah sampai jam-jam sampai wengi-wengi gak turu wiritan maca Quran maca selawat salat pirang-pirang puluh rakaat ana sing atusan rakaat dening salatene bengi. Imam Ahmad bin Hanbal niku nek salat saben dalu 400 rakaat. Salat sunat iku 400 rakaat. Bendalu iku istiqomah sampai kapundhut, mulai nom sampai kapundhut, lan kapundhute pas dalune iku wis gak kuat. Salat 400 rakaat mau hasil salat 100 rakaat terus akhire menggos gak kuat terus akhire kapundhut. Iki wong-wong sing muttaqin tenan. Kama qala Allah Ta'ala ngene ana keistimewaan khusus lan keistimewaan niku kadang-kadang ora iso dijangkau karo akal sehat. Kadang-kadang ora iso dicerna, ora iso dinalar, di luar logika disebut khariqul adat. Perkara sing nulayani pengadatan wis sampai sepuh umure 80 tahun. Sayyidah Nafisah iku wong wedok mulai dadi keramate sampai wong sak Mesir mulai zaman biyen nganti saiki iku gak ono sing gak tawasul nang Sayyidah Nafisah. Iku misanane Imam Syafi'i sampe Imam Syafi'i wae nek njaluk tulung, njaluk tamba, njaluk donga iku nang Sayyidah Nafisah. Iku 40 tahun mulai umur 40 tandang jungkung nang Allah sampai umur 8 tahun 80. Lha iku gak tau turu bendalu nek awan ya melek. Gak tau turu nek awan poso.
bukane iku mau 3 dina pisan lagi mangan sego lho iku diparingi kuat saka Allah niku mane ora krasa pegel ora krasa wong iku nek kapan duwe kesenengan apa maneh iso ngrasakno senenge ngrasakno enake ngrasakno ladzate masyaallah kaya kowe nalika cilik dolanan ngene iki isuk jam 7 sampai sore asar kowe pelayon kowe dolanan wis gak leren-leren gak ndek pegel dolanan jasa iki lah enak HP aku cilik biyen iku dolan iku nekeran bentik obak lho niku. Ya niku nekeran bendhe obak. Cek ku ngono dolanan kadang-kadang bocah karo apa? Dolanan karet nika neker. Sedina yo kok duwe pegel. Yo ora krasa lesu, lek gak eling sedina iku megung mangan, isuk maksudnya gak mangan. Sebab ngrasakno saking senenge apa-apa lah. Para wong sing niku diwai rasa ladzat, diwai rasa enak, rasa seneng, sing kanthi senenge enak iku mau ora krasa. Bapak iku nek enak seneng iku wis masyaallah. Ora ngrasakno pegel, ora ngrasakno ngantuk. Kaya senenge nganten anyar bringen niku. Gak ngantuk blas. Suwengi ambek awan gak turu ya gak angop. Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa Allah taala innallaha ma'al muttaqin satemene Allah iku sertane pira-pira wong kang padha takwa. Artinya Allah selalu nulungi, Allah selalu memberi pertolongan, Allah selalu membantu, memberi kekuatan kepada orang-orang yang benar-benar takut kepada Allah, enggak berani melanggar. Itu kalau dilarang nggak berani dia melanggar, kalau itu diperintah nggak berani dia meninggalkan. Itu cirinya orang takwa. Orang takwa itu ngelakoni selalu mengerjakan apa yang menjadi perintah Allah, nggak pernah diabaikan dan selalu menghindari apa yang dilarang Allah. Itu takwa. Imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Kekhususian keistimewaan yang nomor 2 itu keistimewaan yang pertama. Wadane te amben pindho iku wong-wong sing termasuk wong-wong pilihan orang berwong. Kaya kowe ketuaningi kuat betah nek pondok terus dijauh-jauh. Kaya nang pondok asal nang omah kowe iso bebas enakmu dolanan seneng main-main ya kan. Tapi nang pondok sependina dikongkon ngaji, dikon belajar sekolah, wiritan, jamaah, dikugai kontangi. Tapi kowe diparingi pitulung karo Allah, paringi kuat. Ya wiritan ya alhamdulillah. Senajan ngempet-ngempet ijab kuat. Nah sampai ngantuk-ngantuk lho. Diparingi kuat karo Allah. Nah itu tanda-tanda sis apik, tanda-tanda kebaikan bagi orang yang mendapatkannya. Wadani utek apa yang pindah itu silahul amali oleh dan bagusi amali. Artinya amali itu wa islatani silahul amali dibagus itu silahul amal wa idmuk taksir. Jadi amali dibagusi dengan Allah wa idmuk taksir nyampurnakan kang PPK dan nyampurnakan PPK-ne. Tadi bagusi amale wa itmamu taksila nyampuraken pepekane. Jadi apa sing kurang, apa sing gak apik dadi apik diapi karo Allah. Iku keistimewaan wong-wong sing wis iki wawalil muttaqin mana iku nek dasare wong wis takwa tenan lho ngono. Jadi wong takwa ke mau sing paling istimewa nek wong ku mau gelem takwa tenanan diparingi niki karo Allah. Di samping wingi diterangno sampai ana pira iku sakmono kae keingi wis diterangno. Sampai ana 12. Kautamane kelebihane wong sing temen-temen takwa nang Allah. Niki sing di antara 13 kono sing istimewa ya iki.
kekhususian, keistimewaan ora angger wong. Nomor loro ne Islahul amali den bagusi, oleh den bagusi atau den apa bagusi amale Allah sing bagusi atau oleh dibagusi amale iku sing bagusi Allah itmamut tasilan den sampuraken pepekane atau nyampurna pepekane. Allah nyampurna nek kurang dijangkepi. Lho. Iku kaya wong salat dhewean kowe iku kalau kamu salat sendirian. Sementara kamu salatnya banyak yang cacat, banyak yang enggak benar, enggak bisa khusyuk. Lah itu enggak berarti ya sudah ya seperti itu keadaannya. Jadi salat kamu cacat, enggak khusyuk, dan kalau semakin besar cacatnya, enggak khusyuknya, semakin banyak nyimpangnya, ya harapannya kecil kalau diterima di sisi Allah. Tapi kalau kamu sholat jamaah, walaupun kamu sholat cacat, sholatnya itu banyak kekurangannya, itu bisa disempurnakan oleh Allah yaitu karena lewat jamaahnya atau sebab jamaahnya itu tadi. Itu termasuk fadilah jamaah iso jangkepi sing kurang, senyampurnakno sing cacat, nyampurnakno sing cacat. Wa utawi islahul amal wa itmamu tafsir kul muttaqin tertentu atau kedhe bila kang takwa. Iki wong-wong takwa ketika sing digawe mau khusus iki. Saliyane muttaqin gak akan dapat. Kama qala ta'ala kaya le yustawu Allah ta'ala yuslih lakum amalakum yuslih mongko bagusi sapa Allah bagusi ngapii memperbaik menjadikan baik Allah lakum maring sira kabeh amalakum ing beramal kabeh amalmu walaupun kelihatan nyatanya cacat kamu kerjakan dengan cacat tapi Allah membiarkan, artinya Allah Ta'ala tidak menjadikan itu cacat apa yang kamu lakukan, diperbaiki oleh Allah, dijadikan di sisi Allah seperti amal-amal yang sempurna. Wasali sudah amben telu kabul amali dan terimane amal. Yo nek iki termasuk lagi kalau orang-orang yang takwa tenanan Allah itu amalnya itu senajan bagaimana diterima oleh Allah wa wa taqabul amali kulil muttaqin lagi. Tapi kalau enggak ada dasar takwa enggak akan gampang amal manusia diterima. Jadi banyak orang contoh orang yang melakukan satu amal sholat apa-apa saja hanya asal-asalan asal sholat gitu saja, gak didasari takwa kepada Allah. Kadang karena malu sama orang, karena biar gak dimarahi orang tua, karena biar gak ditakzir. Loh, sholatnya pokoknya asal-asalan, bukan karena dasari takut kepada Allah. Loh, itu juga jauh diterima di sisi Allah. Tapi kalau sudah dasari takwa sesungguhnya, maka Allah akan menerimanya. Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh ta'ala wa inna ma yataqabbalullahu minal muttaqin. Aing mestine nrimo sapa Allah Ta'ala mau ngamal minal muttaqin saing pira-pira kang padha takwa. Lah nek pada dasar takwa gak bakal diterima oleh Allah. Mau apa newapan wong tandane wong takwa amale ikhlas karena Allah. Murni karena Allah. Laksanakan ibadah apapun, kebaikan apapun itu bukan karena manusia, bukan karena biar dapat begini, biar tidak begini. Itu bebas semua dari itu. Itu namanya orang yang takwa dalam melakukan hal ibadahnya murni semua karena Allah semua, bukan karena lainnya, karena manusia atau lainnya. Wa madarul ibadati utai nganu bengane ibadah. Jadi berputarnya ibadah atau pusatnya ibadah iku ala hadil umuri salasati
Iku ngasih iki pira-pira perkara kang telu. Iki dadi nggon hubungan iku sing pusate utawa pokoke ibadah iku nang nggone iki perkara telu iki. Artine ibadah yang benar. Ibadah itu yang penting ya dengan dasar tiga ini. Kalau enggak tiga ini ya bahaya sekali ibadah kita. At-taufiqu awalan pertama at-taufiqu rupane perkara telu adil umuri salah sama at-taufiqu rupane den paring pitulung Allah awalan dan kawitane pertama diberi pertolongan oleh Allah hatta ta'amala sehingga ngamal sehingga kamu bisa melakukan amal-amal ibadah diberi pertolongan. Kamu mau ke pondok, di pondok kamu rajin, kamu sungguh-sungguh. Nah ini karena diberi pertolongan Allah kamu. Sehingga kamu mau melaksanakan. Nah, cuma kadang-kadang masih ada sedikit terselip di hati ini. Kamu kadang-kadang karena rasa takutnya itu kepada keamanan, pada kiainya. Itu harus kamu hapus, harus hilangkan. Jangan kamu melaksanakan sholat jamaah, wiridan, sekolah, ngaji, belajar, melakukan keharusan, kewajiban yang di pondok ini. Jangan melihat karena takut siapa-siapa. Jangan melihat manusia, lihat Allah. Karena Allah semua, gitu loh. Jangan karena takut keamanan, nanti ditakzir, takut ini dimarahi, jangan begitu. Itu nanti bisa murni benar-benar kamu belajar. Semal islahu li taksir kari-kari jen bagusi utawa mangko kari-kari bagusi. Jadi bagusi Allah li taksir marang babeka. Babeka itu yang trader-trader yang sembrono. Artinya dalam melakukan ibadah sehingga kadang-kadang menjadikan enggak sempurna, cacat. Nah itu walaupun seperti itu diperbaiki oleh Allah. Kamane dibimbing sama Allah. Jadi kaya guru nek kapan ana muridé nambang akeh kelirune tapi karena murid itu orang yang rajin, orang yang tekun, yang takut kepada gurunya enggak pernah melanggar dan baik sekali, nurut. Gurunya itu kasihan dituntun ngulang gini kadang-kadang kalau ngadepi ujian misalnya kadang-kadang ditalah didono karo gurune iki ngene jawabane lho ngono. Nah itu artinya islah li taksir hatta yatima sehingga sempurna apa amal sampai jadi sempurna akhirnya jadi baik. Sumal qabulu idza tamma terakhir nek wis iso nglakoni amal sudah dianggap sempurna oleh Allah berarti diterima di sisi Allah. Kalau sudah diterima berarti kamu sudah punya satu nilai. Ya, itu berapa nilainya kamu? Satu sholatan, kamu baca sholat sekali saja, baca Quran satu ayat itu berapa? Satu huruf itu sudah ada nilainya baca Quran. Dihitung hurufnya bukan ayatnya. Pahala semua, kebaikan semua yang akan diberikan kamu nanti di akhirat, nanti di rumah kamu selama-lamanya di sana, bukan dikasihkan di dunia. Wadil umuru salah satu, wadil umuru tagi berapa perkara salah satu kang telu allati kang. Jadi perkara telu iki lho sing wong sing sampai jire mangin jungkong nangis. Nanggone Allah, ya iki sing digoleki telu iki. Piye jebaisan terus selalu diberi pertolongan oleh Allah. Makanya ini yang harus kita cari. Harus kita minta, berusaha, upaya, berdoa agar kita senantiasa diberi pertolongan terus oleh Allah. Nah wong Gusti ana sing nulung ini gampang. Wong nang gak ana gelem nulung ya Allah, wis wong wis ngalami kecelakaan, wis gak ana wong gelem nulung sebab aja tulung iku ana wong aja ditulung. Oh wong iku wong jahat, wong ngene lho. Dan ya Allah. Kecet dewan mari. Entah ngalami
Butuh apa ae, gak ana wong noleh, gak ana wong gelem nulung, bantu. Kalau utangan ya gak ana wong sing gelem ngutangi. Jalan ngene gak ana wong sing gelem nulung soalé wis. Karena jahat, karena jelek. Jadi yang orang-orang yang dapat pertolongan itu orang-orang yang baik. Di samping harus senantiasa mohon kepada Allah. Dan mohonnya itu permohonannya itu harus terus menerus, bukan ketika membutuhkan, ketika setiap saat harus terus kita meminta, enggak berhenti. Mulane donga ben salat, wiridan itu ya tujuannya menjaluk pitulungan Allah. Allahumma inni ala dzikri, kan artinya ya Allah berikan aku pertolongan. Ala dzikri, agar saya senantiasa bisa zikir ke kamu, ingat ke kamu ya Allah. Wa syukran lansa, berilah aku pertolongan agar aku senantiasa bisa syukur kepadamu ya Allah. Tiap sholat habis sholat minta ke Allah. Ini pertama pertolongan, kekuatan ini penting. Kemudian nomor 2 islahul amal. Ini yang dicari oleh orang-orang para wali-walinya Allah ya ini terus. Ulama-ulamanya Allah, orang-orang yang ibadah semalam sentuh apa ya ini. Agar seterusnya diberi 3 hal ini. Jadi kalau sudah diberi 3 hal ini tidak berarti orang selamat. Wa dil umuru dagi bla-bla perkara salah satu kang telu iku alati perkara yang tadarau kang DP sampai nangis via endal alati soal abidun bla-bla wong kang ibadah nang Allah. Wong padha ibadah nang Allah aja turu Kang, melek. Oh iya wong ngaji kok turu iku. Allah dia tadana anak kancane turu nanti jawil kono lho meneng ae. Allah dia tadarrau biya sabal abiduna bila kang padha ibadah ila Allah taala. Wa yasaluna lan padha nyuwun sabal abidun selalu njaluk. Kalian leren apa yang kita waca donga mari salat iku kabeh isine nyuwun Allah pitulung. Wa yaquluna maka ana ngucap abidun rabbana wafiqna li taatik. Dengan itu ngomongan ini Allahumma inni ala dzikri, dengan kanjeng Allah inni ala dzikri syukri wa ibadati. Rabbana do pengiran kita wafiqna mugi paring pitulung Tuhan ing kita li taatik maring taat ing Tuhan wa atmim taksirana mugi nyempurnana Tuhan taksirana ing babeka kita wa taqabbal minnal mungkin nerima Tuhan minna saing kita. Iki nek perlu apalno iki nang nggon donga nek mari wayahe apa ndonga akeh-akeh ana diwaca Rabbana bina li taatika wa atmim taksirana wa taqabbal minna. Wa qad wa'adallahu lan teman-teman was janjani Allah taala dalika magana madkur. Wa qad wa'adalan teman janjani sama Allah taala dalika magana madkur minal umuri salasa. Yang berkara mengkang tinutur sa perkara telu mau. Allah janjani kulau sakabehane dalik ala takwa ing atase takwa wa akrama lan mulyake sapa Allah ala takwa ing janjani ala takwa ing atase takwa. Artinya Allah janjeni kabeh perkara bakal dikekno nang gone wong mau, nek wong mau gelem siji netepi ala takwa, netepi yang takwa. Faqad wa'adallahu dzalika kula ala takwa ing atase netepi takwa. Wa akrama lan mulyakan sapa Allah lan bukan hanya Allah sebatas janjeni tapi sekaligus wa akrama lan mulyakan sapa Allah. Wa akramul ya'akan sama Allah biya sebab at-taqwa, sebab takwa mu'al muttaqiyah ing wong kang takwa, ing wong kang wedi ing Allah. Allah mulyakno nggone
Wong sing takwa tenanan mau sebab takwane iku mau. Maring noni Allah mau ora pandang bulu mbok njaluk mbok gak njaluk diwehi, tetep diwehi. Salah padha kon njaluk sapa al-muttaqi alam yas'al taran njaluk sapa al-muttaqi tetep dikei. Pemane njaluk. Gak njaluk dikei. Fa alaika mangkana tepono sira, alaika mangkana tepono sira. Ayo netepono kowe jembuk tinggal tenan biadi takwa kelan iki takwa. Utina Allah kemang. In arata ibadat Allah lamun ngarepaken sapa sira ibadat Allah ibadah marang Allah Subhanahu. Bal arata sa'adat dunya balik lamun ngarepaken sapa sira ing kabegjan donya wal ubalan kabegjan ing dalam pungkasan ing dalam akhirat pungkasan di dalam akhirat. Bahkan kalau kamu menghendaki kamu ingin menjadi orang yang bahagia, sejahtera, orang yang menjadi orang yang mulia, bukan hanya di dunia saja, bahkan di akhirat kelak. Maka kuncinya tidak lain, ayo selalu pegang takwa ini. Kamu harus takutnya kepada Allah, jangan takut kepada lainnya. Walaqad sadaqal qailun nyekti teman-teman bener sabal qail sapa syair kang ngendika manittaqallaha fadzakal ladzi siqal matjarul ra ilaihil matjarur rabihu. Manittaqa utahe sapane wong mandai samane kita takwa iku lamun wedi sapa man Allah iku Allah semana wong tenan wedine nang Allah. Fadzaka alladzi mangka utai mengkono-mengkono manittaqallah iku alladzi wong si ka ilahi kang den tekaaken digiring ditekaken ilahi maring alladzi maring wong mau. So, apa al-majjarur apa dagangan apa bondo dagangan apa al-majjarut bondo dagangan arabi kang badi mesti badine. Dadi padha karo wong dhek iku diparingi bondo dagangan terus mundak-mundak terus badi terus gak ana rugine. Nang besok nang akhirat kaya wong dagang nang donya kok badine terus tambah sugih ngono iku lak wong mergawe donya. Wa kata ba'dhum lan nulis apa setengah ulama hadal bait iki bait siran nayat ba'ul mar'a ila qabrihi khairut tuqa wal amali sholihi. Layat ba'u ora anut enggak ikut al mar'a ing awan siji ila qabri maring kuburane al mar'i tidak akan ikut seseorang siapapun ikut sampai tidak akan mengikuti ya, tidak akan mengikuti kepada seseorang siapa saja mengikuti sampai ke kuburannya mengikuti sampai ke kuburan apa khairu tuqa angin atau kecuali takwa ing Allah wal amali sholihi lan angin utawa sak liyane angin iki sak liyane takwa ing Allah wal amali salih sak liyane amal saleh. Artinya orang itu kalau pasti akan mengalami mati, hidup yang ketiga kali yang ketiga kalinya. Karena kita sudah hidup sampai sekarang 2 kali. Secara fisik loh. Kalau hanya roh saja berarti 3 kali karena sebelum ada fisik ada roh hidup sudah. Nah, kita hidup pertama kali hidup hanya 5 bulan, kadang sampai agak panjang sedikit 6 bulan. Iku nek kapan mbokmu ngandung kowe iku kadang-kadang kok nglahirno iku 10 bulan agak nglahirno. Ono sing sampai 4 tahun nang jero wetengan sapa? Mas Syafi'i 4 tahun nang ngene wetengan
ibuke iku gendong, ibuke iku ngandung nang ngene ngapa gembal nang wetenge iku nang ngene wetenge 4 tahun. Ana wong iku lahirno iku sampai wong hamil, wong meteng, wong mengandung 4 tahun baru lahir. Tapi hanya enggak ada hanya 1-2 saja. Itu termasuk Imam Syafi'i. Itu untuk ibrah bagi Allah itu kalau berkehendak apapun pasti akan terjadi. Tapi umumnya yang menjadi menjadi kebanyakan ya hanya 5 bulan karena lahirnya kalau setelah hamil 9 bulan. 9 bulan itu mulai positif sampai 9 bulan. Mulai hamil itu berarti mulai positif. Mulai positif 4 bulan itu mulai pertama hamil itu masih belum ada bentuknya, baru air mani menjadi nanti baru menggumpal, nanti membeku terus sampai jadi nanti daging sing sak gegem ngene kita sak kempel. Akhirnya terus dibentuk oleh Allah, ada hidung. Allah sing gawe kabeh, sapa sing iso gawe? Ana sembarang kali sempurna nek wis 4 bulan ngancik 5 bulan pada saat sempurna baru nyawanya dimasukkan, rohnya hiduplah ketika sudah menginjak 5 bulan lahir. Nanti lahirnya nanti mulai lahirnya 9 bulan, berarti 5 bulan itu ada nyawanya, yang 4 bulan belum ada nyawanya. Jadi kita hidup pertama kali di perutnya ibu itu 5 bulan. Nah sekarang kita hidup di dunia, nggak tahu sampai kapan mati. Ada yang pendek umurnya, ada yang panjang. Sepanjang-panjangnya hanya ya paling berapa? Kadang 90, 80, kadang 100, kadang 100 lebih sedikit. Itu jarang. Nah, kita nanti akan hidup lagi di alam kubur, dan itu lebih lama hidup kita dalam kubur. Mungkin bisa kalau kiamatnya mati sekarang, kiamatnya masih 1000 tahun. Berarti orang-orang itu hidup di kuburan masih 1000 tahun lagi. Hidup di kuburan, ya makan, ya minum, ya kita ya ada rumah. Kalau orang baik ya rumahnya mewah, istana. Makanya kita kalau doakan orang tua kita mati, siapa yang mati silakan ya Allah jadikanlah kuburannya sebagai istana yang ada tamannya. Allah ja'al qabrahu raudatan minal jannah. Artinya ya Allah jadikan kuburannya istana yang penuh dengan taman, ada kolam renangnya, ada tempat, ada lapangan volinya, badmintonnya, ya, ada golfnya lah gitu. Indah, lebih mewah di kuburan. Maka kita nggak tahu, belum tahu, nanti kalau kamu mati baru tahu. Paling kadang-kadang kita diberitahu lewat mimpi, bisa memimpikan orang yang baik, kita mimpikan tinggal berada di istana yang rumahnya itu sampai puluhan, ratusan berjejer-jejer vilanya, ada punya seperti rumah yang tinggi sampai tingkatnya nggak bisa ngitung ke atas tingginya sampai ratusan tingkat. Itu nyata. Ya makan ya minum, Allah kasih rezeki ke yurzakun di Qur'annya. La tahsabanna alladzina qutilu fisabilillahi amwata. Jangan kamu kira orang yang di kuburan itu mati, disebut-sebut mati itu kok mati, itu tidak. Mereka itu masih hidup di kuburannya. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, di sisi Allah sana dia di kuburan diberi makan langsung oleh Allah. Ya Allah merintahkan malaikat. Yang melayani juga ada kalau orang baik. Tapi kalau orang jelek nggak punya rumah, berada di kolong-kolong jembatan seperti hidupnya di dunia. Kalau orang-orang yang jahat, yang jelek ya sudah nggak punya rumah atau hanya di situ ya seperti orang hanya diseksa saja, dikebukin, nggak berhenti-berhenti tiap hari sama malaikat.
Gitu. La yatba'ul mar'a ila qabri, enggak ada yang ikut seseorang, yang enggak ada yang mengikuti seseorang sampai ke kuburannya selain yaitu takwanya dan amal saleh yang kita lakukan ini loh, yang kita kerjakan tiap hari ini yang akan kita bawa mati. Untung kita melakukan yang baik lah. Kalau orang-orang yang jelek, jajat, orang yang enggak mau sholat, enggak mau ibadah, orang yang Masya Allah, wali orang kafir, ya sudah, amal-amal jelek yang dibawa nanti. Dan itu semua ada perhitungannya dan ada imbalannya. In khairan fa khairun, kalau baik imbalannya baik, wa in syarrun fa syarrun. Wala ghairu lan nang dika sambal liyane syair. Liyane ba'duhum iki lho, liyane ba'du setengah lan liyane setengah ulama ana sing ngendika man arafallahu falam tughni ma'rifatullahi fadaka syaqi. Man arafa sabane wong iku arafa weruh sapa man. Weruh iku meruh Allah nggo peninggal ati. Ora isa, Allah itu tidak bisa dilihat pakai mata manusia di dunia karena enggak mungkin, saking indahnya, saking meganya, saking sudah kemilaunya, nurnya, enggak bisa manusia. Kanjeng Nabi sama Nabi Musa saya sampai langsung dia itu langsung terjatuh, langsung kelenger ke semaput sampai tak sadarkan diri sampai mati sebentar, maput koyo mati, gak eling apa-apa, gak kuat. Saking seperti kamu mandang lampu saja, kamu lampunya mobil kira-kira kamu bisa melihat lampunya mobil yang sentrong dan kamu mandang itu nggak bisa, kemilaunya itu bisa nanti hanya di surga khusus, indahnya yang nggak ada tandingannya, meganya Masya Allah, sempurnanya gimana wallahu alam nanti. Man arafallaha, mantai zamane wong arafat sila iman arafakang dikai mantai wong dikai si maksudnya kena atau dikai iman istibamian dengan mantai sabane wong iku arafah iku lamun kenal sapa man Allah ya Allah, weruh sapa man iku makrifat kenal. Iku atine selalu wis kenal Allah, dekat Allah, wong kenal iku dekat. Siapa orang-orang yang kenal Allah yang dekat? Ya orang yang eling terus, orang yang mengenal, yang mengingat Allah terus, itu namanya orang yang kenal Allah. Ora terus najan gak tahu roh Allah itu ora iso diumpamakno, enggak bisa digambarkan seperti yang ada di dunia atau makhluk, enggak boleh, enggak bisa begini enggak boleh. Dan siapa yang kenal Allah falam tughni, sudah kenal Allah falam tughni, mongko ora nyugihaken hu ing man, kemudian orang menjadikan dia puas, menjadikan kaya, dia sudah enggak butuh lainnya, itu namanya kaya. Orang yang sudah enggak butuh lainnya Allah. Falam tughni mongko ora nyugihaken hu ing man apa ma'rifatullah, pemakrifat ing Allah mau. Orang yang kenal Allah namun tidak ma'rifatnya kepada Allah tadi itu tidak menjadikan dia itu menjadi orang yang merasa kaya, merasa tidak butuh lagi lainnya. Padaka asyaqiyu mengko utawi mengkono-mengkono man arafallah falam tughni ma'rifatullah asyaqiyu ku aran wong kang cilaka. Artinya kita itu harus sudah semua Allah, artinya yang mencukupi. Kita itu cukup, enggak perlu manusia, enggak perlu manusia siapapun, enggak perlu urusan dunia ini, cukup kita itu punya Allah. Nah kalau kita benar-benar sudah tahu Allah itu gimana, dan kita kenal beneran, kita percaya, kita yakin, dan kita akhirnya iman, percaya secara totalitas, segala-galanya kita serahkan, kita kembalikan Allah. Itu mestinya begitu, sehingga kita enggak butuh selain Allah, enggak butuh manusia, enggak butuh pemberiannya orang, enggak butuh pertolongannya orang.
Enggak butuh apa saja dari orang. Kita hanya berserah kepada Allah. Kita tujukan kepada Allah semua. Nah, itu semestinya harus seperti itu. Semakin kuat orang dalam kembalinya atau menyerahkan apa saja kepada Allah, sumendene, gumandunge, ngandalnone, wis percaya tenan Allah iku sing maringi rezeki, sing gawe sugih, sing gawe kuat, sing gawe pitulung. Wis kalau semakin kuat itu namanya orang yang percaya percayaan itu, maka Allah langsung yang akan memberikannya. Kadang tanpa lantaran manusia pun banyak Allah melakukan, tapi secara umumnya itu dengan cara lantaran, ada pelantaraannya. Lantaran malaikat atau sama manusianya atau jin. Bahkan ada kalanya langsung. Ya langsung itu pasti, walaupun langsung itu Allah, kadang Allah itu mungkin ya di situ ada lantaran yang enggak kelihatan. Nah, itu sudah jaminan karena di Quran sudah Allah berfirman, "Mama yattaqilla ja'alahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kalau orang itu sudah kenal Allah, kemudian takutnya kepada Allah sungguh-sungguh, imannya kepada Allah mantap, percaya kepada Allah, sudah enggak percaya selain Allah, yang dipercayanya Allah. Apalagi orang lain, dirinya sendiri enggak dipercaya, hanya yang dipercaya Allah. Karena orang kalau mempercayai dirinya itu berarti mengkhawatirkan, ngandalno kemampuane, kepintirane, usahane. Wah, sebab aku wis pengalaman, aku wis profesor, aku iku wis gak masalah. Wah iku nek dikersakno Allah barang gak iso ya, gak iso. Kadang wonge moro-moro wis pinter mari mari ngono dadi bodoh sing setruk langsung sakala. Ayo. Apa maneh sing diandalno? Pengandalno kepinterane. Tak bisa. Jadi kalau semakin tinggi di dalam istighna'nya semugie aninnas, semugie sangi menungso hanya tertuju semuanya karena dia sudah merasa dicukupi oleh Allah, sudah merasa puas karena sudah punya Allah, dan semuanya Allah yang akan melakukan. Itu kalau orang semakin tinggi keyakinan seperti itu, pasti nanti Allah janjinya akan memberikan jalan keluar setiap apa saja kesulitannya, problemnya, kan diberi jalan keluar, diberi solusi, dan Allah akan memberikannya rezeki yang datangnya tanpa diduga, tanpa kerja, tanpa mergawe, tanpa kangelan, duduk-duduk, tahu-tahu datang sendiri uangnya, loh gitu. Makanya kalau orang sudah kenal Allah, tahu Allah, dan Allah itu segala-galanya yang memberi, yang menjadikan orang kaya, menjadikan orang kuat. Kalau orang sudah yakin dan dia pasti akan diberi, ada orang yang beruntung atau orang yang termasuk orang yang beruntung, orang seperti itu. Karena apa? Karena dia pasti kalau seperti itu urusannya apapun tidak ada namanya jalan yang tertutup, problem apapun, kesulitan apapun pasti akan diberi jalan keluar oleh Allah. Enggak, pasti akan ada solusinya, akan terselesaikan. Urusan finansial, keuangan, urusan duit bondo, Allah bakal nekakno tanpa dinonyo-nonyo tekane, dinyono-nyono tekane. Tapi kalau sebaliknya sudah seperkenal Allah seperti itu, mestinya harus yakin, tapi dia justru
tidak merasa kaya dirinya dengan Allah, artinya masih butuh manusia mandang arep-arep dikei wong, aku gak rene kok wong iku enggak duwe sing akeh. Aku kok gak dikei, arep-arep kadang-kadang muga arep-arep kadang-kadang sampai ndonga. Muga bapakku rene nggo duwe sing akeh. Muga dulurku ngene iku berarti kowe belum merasa kaya dengan Allah. Kamu masih butuh pada orang lain, walaupun itu orang tuamu sendiri. Jadi kalau kamu nggak perlu minta, apalagi kau minta kirim surat, telepon, kiriman, nggak usah ngapain. Minta kepada Allah. Kalau kamu sudah ma'rifat kepada Allah, kamu berkenal Allah, merasa kaya dengan Allah, nggak butuh orang, nggak butuh bapak, dikasih orang tua siapapun. Kamu minta terus kepada Allah. Nanti Allah akan gerakkan hatinya siapapun. Mungkin orang tuamu sendiri, Allah gerakkan hatinya. Saudara kamu, kenalan kamu, orang lain kadang-kadang gerakkan, tahu-tahu kamu dikasih uang. Gak perlu. Jadi kalau masih ada ketergantungan dengan manusia itu namanya belum ma'rifatnya atau keyakinannya masih belum sempurna. Apalagi kalau merasa masih kurang aja nyawang wong, arep-arep kaya wong, apa malah dhewe wong njaluk-njaluk, ngalor ngidul nggawe proposal, lalu sumbangan. Kadang-kadang jirene, macam-macam memperalat agama. Yayasan, tembiatu, gue bangun, gue mangane, yatim-yatim ngalor ngidul nggawe proposal. Padahal itu kadang-kadang fiktif. Kadang-kadang diajakno iku duwe ngene iku nang kene apa nang panti asuhan iku ana nang kono wonge 100 atau 200 ibae anane mok siji tok. Oleh duit diemplok. Akeh nek memperalat agak. Nah itu namanya orang yang tidak, artinya merasa, artinya orang yang masih kere hatinya, melarat. Tapi kalau ini sugih wis senajan kowe iku melarat atau kaya apa wis, tapi kowe rasa kowe sugih cukup. Mbak wis gak ana kekurangan, ora ana sing walaupun itu diberi tidak secara mewah atau berlebihan. Karena masalah kaya melarat itu enggak menjadi ukuran. Orang itu manusianya yang jadi masalah itu. Kalau orangnya itu, padahal kita kan harus qanaah. Yang penting kan manusianya. Kalau sedikit, ya qanaah. Banyak dia qanaah, sama. Enggak ada artinya kaya kere. Karena orang-orang yang mesti membedakan antara kere dan kaya karena tidak bisa menerapkan qanaah. Yang jadi pokok, yang jadi ukuran adalah qanaah, kita menerima. Artinya menerima itu bagaimana? Menerima yang sedikit, menerima yang jelek, yang enggak enak, asal cukup, asal sudah memenuhi, bisa untuk keperluan kebutuhan dirinya. Itu namanya qanaah, bukan mewah-mewahan, bukan wah-wahan. Nah, itu. Walatuni marbillahi fadaka mongko utawi man arabal fantuni ku asyaki ku wong kang cila, berarti wong sing celaka seperti itu. Masih mandang manusia, membutuhkan manusia, berharap dari manusia, mengandalkan manusia. Aja lapo kowe ngandalno wong. Kowe ku jagakno wong sing mbok jagakno ya butuh jagakno wong liya. Contoh kowe jagakno dhuwit wong tuamu, jagakno dhuwit ka dulurmu, jagakno dhuwit nang kancamu. Iku wong sing mbok jagakno iku wong tuamu, dulur saliyane iku ya butuh jagakno wong liya maneh. Butuh jagakno wong liya mubeng ae. Lah kenapa nek kita iku ngandalno Allah, jagakno Allah, kita hanya mengandalkan Allah, hanya kita
Bergantung pada Allah saja. Allah enggak butuh ngandalkan kepada siapa pun. Lho ngono. Langsung Allah gak perlu lah. Ya jal kowe saiki njagano dudu apa kowe ape iki wong jono ape tuku apa tapi kowe ndek dhuwit kowe iku dhuwitmu diutang kancamu kowe ape butuh apa terus dijanjeni sampai ape dijanjeni kok saulan kasari ngono terus wis wayahe kowe ngandalno wis aku kok tuku oleh iki kok tak gawe tuku iki aku dhuwitku digawa kancaku tibake kowe ngandalno iku barang tibake gak dikekeki ternyata jaluk sik aku ngenteni sik kan dhuwitku ning ngene kono iku mau bungane sini meneh tak mas sini aku jek ngenteni dhuwit mau bengi ngene iku manusia seperti itu orang kerja seperti itu ma yusnaul abdu mau te apa suci-wici iku yusnau apa te apa ayu sein te apa suci yusnau digawe apa iku yas iku mau te apa suci-wici yasnau iku agawe ing mas abdu kawula yasnau ae aja yasnau mau te apa suci yasnau agawe ing ma wal abdu kawula bizil gina kelan kamulyanane sugih. Sekarang apa yang diperbuat oleh seorang hamba jika dia mendapat satu kemuliaan dari kemuliaannya kekayaan mulia tapi mulianya bukan karena ilmu, bukan karena alim, bukan karena ulama, karena dia tapi mulia karena harta. Apa yang akan diperbuat? Atau kaya karena jabatan. Wal izu utai hal wal izu hal utai wal izu utai kamu wal izu hal wal izu ay wal halu wa utai hal tiga al izu kullul izi kul muttaqi wal izu hal utai kamulyan kullal izi kelan sakabehane kamulyan lan sakabehane kamulyan iku lil muttaqi kedhe wong kang takwa. Artinya apa yang diandalkan, apa yang diperoleh, yang diperbuat oleh orang-orang yang kaya gara kaya harta karena hartanya, atau kaya karena atau dia tinggi mulia karena hartanya, atau mulia karena jabatannya, apa yang akan diperbuat dia? Itu tidak mulia, itu imitasi, itu palsu, mulianya palsu. Mulia jadi pejabat palsu. Bukti kalau palsu pasti akan hilang. Itu imitasi. Nah, masa asli gak hilang. Nah, sing masa asli itu ya mulia sing didasari takwa. Mulyane mau mulia sing diperoleh karena Allah kasih lantaran dia orang yang benar-benar takwa kepada Allah. Apalagi berjuang, apalagi ikut berjuang hidup agama Allah, lewat mengajarkan ilmu Allah. Sudah, itu namanya mulia yang sempurna, mulia yang abadi, mulia yang sejati dan asli. Dan mulia karena jadi bupati itu hanya berapa tahun, habis itu sudah enggak jadi orang yang mulia. Jadi baru 1 tahun ditangkap KPK jadi orang yang sudah penghuni di sana di Medaeng, kalau di Surabaya. Masya Allah. Walizu taika mulyan. Makanya mulia itu ya mulia nanti nang akhirat. Iku nek mulya nang akhirat dadi ahli swarga tenan, iku jenenge wong mulya. Nek kapan ki mlebu dunya iku aja iku mung seneng wis mulya, wah bakal enak terus gak. Mulyamu enakmu ya mungkin nek dunya kutok kan engko wis mati kuwi karek dikebuki karo malaikat. Pemane nang akhirat. Ma darra taati, ora bahayani taati ing iki taat. Ora bahayani ing iki taat. Mau barang nalau kang ngenani madarara bahayani taati eng
iki taat apa ma barang nalu kang ngenani apa ma hu ing dat taat ora bayani fi taatillah ing dalam taat ing Allah. Dadi nek kapan wong nurutin yang menungso iku jek mbayani, nek nurutin nek gane makhluk jek mbayani. Tapi nek nurut nang Allah, masyaallah wis. Ora ana bahaya, ora ana bakal bahaya yang dihadapi bab nurut nang Allah. Tapi nurut Allah ya apa nek gone saliyane Allah, mesti cek ngadepi kowe perkara hal-hal sing bakal ndadekno kowe apa ngalami malapetaka, ngalami kerusakan, ngalami macam-macam bahaya-bahaya macam-macam. Nek kowe taatmu nang manungsa. Wa madza lakiyalan wa madza lakiya wa ma darra la taati apa ma barang wa mal orang bahayani apa barang lan orang bahayani yang kang dene taat apa barang orang bahayani kang utai iki taat iku lakiya tetemu sapa za lan ora wa malan orang bahayani apa barang kang utawi iki taat wong sing gelem nglakoni taat iku lagi nemoni apa gak bakal apa saja yang didapati dijumpai akan menjadikan dia itu orang yang bahaya, mengalami kalau sing bahaya ini gak bakal asal dia benar-benar orang yang takwa dan taat kepada Allah. Tapi kalau taatnya kepada manusia lain lagi. Wakadaba ba'duhum lan nulis ba'dum setengah ulama ala badil kubur yang setengah kuburan. Sebagian kuburan ana dia nulis dengan badil kubur yang salah sijine maksudnya. Ai ala hadil kubur yang salah sijine kuburan. Ana ulama setengah ulama nulis tulisan dengan salah sijine kuburan. Berarti salah sijine setengah yani salah sijine kuburan. Ini tulisannya laisa zadun siwatuka wa khudhi minhu audai. Laisa zadun ora ana apa sangu, enggak ada bekal. Iku siwatuka saliyane enggak ada bekal yang kita harapkan, enggak ada bekal yang bisa kita andalkan, yang bisa kita ambil kemanfaatannya selain takwa kepada Allah. Lain-lainnya akan habis. Fakhudhi maka ngalapo sapa sira nafsu. Fakhudhi maka ngalapo sapa sira nafsu minhu saing takwa. Ambillah takwa ini, pegang erat-erat, kuat-kuat. Jadikanlah kamu dirimu orang benar-benar yang takwa. Audayu ta ninggala sapa sira kalau kamu tega terhadap dirimu sendiri, terserah. Enggak gelem takwa sak gelemmu kowe wis nekat. Dadi wong sing sengsara, orang yang celaka malah hadapi malapetaka yang dahsyat selama-lamanya nanti di akhirat. Aku di mongko ngalapo sapa sira nafsu, ambillah nafsu minhu saing takwa iki, ngomongin nafsune kowe iku sing takwa dina Allah tenan. Kowe gak gelem jenenge audayu to ninggala kowe mah takwa ya sak karepmu wis lho. Kapan kowe gelem takwa bakal dadi wong sing bejo lah, tapi nek kowe ninggal takwa bakal dadi wong sing cilaka. Tsumma ta'ammal aslan wahidan. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana darab